La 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 wanita istimewa Rainogo. Dadi aku mbok elokne aku kaya naga. Tapi kan cantik. Sinden yang sangat viral, rayane kaya aspal. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Makhluk astral, anake kadal. Liti namanya. Hei, maling gue, maling. Balik Bambu. Wong sinden orane apike belas. Lah jarene omahmu ndi? Omahmu ndi kok ora omong? Lah aku lho cedhak ning omahmu kok ora ngampirne. Kowe iki wong cerewet kowe karo Mas. Aku saiki pindah. Pindah apa? Wong mbok kaya iki. Lah ditekoki penak genah lho. Adik namanya siapa? Saya namanya Adik Selentem. Alah adik namanya siapa cantik? Aku namanya Proborini. Adik tadi makan apa dek? Aku tadi makan sate. Alah propo di sini makan apa? Dik propo. Tadi di sini makan rawon. Adik nyampe sini jam berapa dek? Saya nyampe jam 5 sore. Alah adik nyampe sini jam berapa dik? Aku tadi sampai sini jam 6. Adik kesini sama siapa dik? Kesini sama teman-teman. Adik sini sama siapa dik? Aku sini sama adek. Adik tadi makan apa, minum apa, sama siapa? Tadi makan sate, minum Joshua. Kamu makan apa sama apa, jam berapa? Tadi aku makan rawon jam 6 sore. Loh, hilang. Andi bos. Sindene hilang. Aku ning isormu lho. Pengedan. Ndak boye. Rumah Kamu lah waktunya ditanya ya. Oh, tanya. Yo mbok ditakoni kaya kanca-kancane mau mbok lewati tok. Pengen ditakoni. Maafin ya, Kakak. Iya. Adik-adik kesini jam berapa, Dik? Tadi nyampe saya sore. Ada baca apa? Iki lho sapa? Lah iki buktinya aku. Adik kesini nyampe kapan, Dik? Tadi kesini jam 8. Adik kesini Dek, apa? Ngono kok jerene kok nekoki lho, Nyuk. Sing mburi lho ora jelas omonganmu. Lah genah jelas kok. Alah mbok kowe ya ora iso. Adik tadi sama siapa, Dek? Oke. Adik. Dikain aku. Ya wis pokoke. Nggih. Iki dikai to, mari ngene dipangan bareng-bareng ya. Dipangan lah wae dhewe taune khusus liti sunduke ya. Oke, siap. Makasih ya, Oke, Bapak. turun nggih. Mangke temu kok nggih. Iki nyapa kok. Wis tuwek bareng iki bakul kok. Terima kasih. Nggih, suwun. Iki mesti ning ndi ade mesti enak ya. Mesti enak. Wong iki lho mesti metu lho yamene. Suwun ya, Pak. Sampelnya. Area Bojonegoro, area Tuban, kuwi mesti hadir. Kowe iso ora? Piye? Kaya aku mau iso. Yo iso jajal. Ya. Adik tadi sama siapa, Dik? Tadi kesini sama rombongan. Adik. Aku juga sama rombongan. Kurang jelas. Adik. Tadi makan tumpeng, ada makan bakso, ada kurang jelas. Ada rawon. Tadi aku kesini sama temen-temen. Hanya kok sebut rawon kan? Lah udah aku ngomong era jelas kok lu nyuwetret kan. Tapi kan cepet nyaute. Tapi kan cepet nyaut. Yo nyaut sing ilmiah. Jenenge sapa to? Lho, piantun kene iki enek sing ngerti enek sing ngurung. Apa meneh iki wilayah Tuban bagian sisi kidul mepet Bojonegoro. Roh kowe ya. Roh no. Tuban wilayahmu ya? Wilayahku to, Mas. Tubanmu ndi to?
Aku gadul dhisik ning gadul. Biyen gandul. Ya saiki pindah ning Bojonegoro, Mas. Ning ndi Bojonegoro? Kali Mas ning aku. Sik tok, kok iso langsung nyambung ibu-ibu kene kuwi lho. Gandul apal to? Gandul kali ketek kuwi. Apa? Gan apa? Ya kuwi aku dhisik dodolan ning kono. Oh, dodol sayur. Gon wisata berarti. Sayur ya? Duduk sayur. Dodol apa? Panganan. Panganan kacang. Duduk. Keju. Duduk. Sosis. Ora. Tempura. Ora. Frances. Ora. Pentol. Duduk. Bakso. Sempol. Berarti tunggalane iki mau Lho ki aku kuwi isih pengepul. Pengepul. Ya ampun iso ayumen ya ampun madhep rono ndok cahayu. Bayu. Lah kok kowe melorot. Benakna Sik tok, biasane bunder-bunder kok iso kotak kuwi lho. Mbok sumpah. Lah melorot. Aku mau tak omahe kenceng lho, Mas. Lah kok iso melorot? Lah pas munggah liwat dalan itu kepleset. Terus Gelundung aku, Mas. salah, sing gludung awakmu mau. Aku sing gelundung. Dadi awak karo sikil iki terpisah. Akhirnya aku ning mburi ndondo misah. Wah, kok iso dondomi. Iki manten ngomong sik apa sik manten ge manten. Ya paling gak ndongane matur nuwun dumateng Bapak Tohar kalian Ibu. Ibu Tohir. Pak Tohir kalian Ibu Rizky Ridho. Ridho asih. Ridho asih sampun nimbali kanca-kanca guyon maton. Ah, ya ngono. Ugi nderek ndedonga dumateng temanten kekalih. Ah, Mas. Mas Faruk. Mbak Murni Karo Mas asih Mufaruk. kali Mas Martin Mufaruk muga-muga dadi keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet ndang diwenehi momongan soleh lan soleh. Amin. Iya. Ya ki enake manten anyar Ya kok iso enaknya. enak Lho. bisa. Awak biyen jare tak tau dadi manten. Yo dhisik dadi Iki biyen lho anake sitok rane ndase ya anakmu ya. cilik Mas ndase cilik nyenil lho. Kacang ijo. Anak ora nek ndase iki Mas lho. tahu. Ya tahu aku dhisik ae gara-gara manten iki sing paling sakral nggon pas ijab kabul kae. Berarti awakmu eruh. Lah aku bolak-balik kleru Mas. Lah kok iso? Lah aku kan saya terima nikahnya kuwi ngono to. Nyiliti binatang. Kok iso binatang? Lah kok iso binatang lho, Bapakku awakmu. atang to. Oh, bapakmu atang. Ya. Binatang ora Binatang. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Kuwi dudu alat sepeda. Alat sholat. Alat sholat. Alat sholat. Awakmu jarene dikenane ditimbali ibu gubernur Ya alhamdulillah. KUA. KUA ya kan mengurusi masalah pernikahan yang ada di Indonesia khususnya Jawa Jawa Timur. Timur. Saya sebagai duta sakinah. Loh. Anyar lho kuwi. Iki lho lek karo aku lurus. Ayo. Mulane iki manten kudu dirungokne. Iya. Sadurunge Oh, dadi ini manten. pelatihan, Mbak. Pelatihan. Oh. Sing urung dadi manten ya iki saatnya pelatihan Ah. tepuk sakinah. Nah. Oh, ya. Januari, rinya apa? Iki bulan Oktober. Oh iya. Oktober bernya apa? Ngono ta? Iya ngono iki. Endi tepuk sakinah? Lah kok dadi koyo ngene? Piye iki? Mak kaya arep tayupan. Malah koyo tayupan. Tralalelo tung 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 sahur pantapin pantapin tralalelo tung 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 sahur. Jarine Sakinah kok malah Jare Sakinah. Oktober bernya apa? Tak soge. Keri cocok. Tadi ket mau otak berbernya apa sok keri. masalah. Ndase kemeluk, Pak. Lah saiki mosok lho ning gone KUA mosok iringane tung dang tung dang tung. Oktober bernya apa? Berpasangan. Dawa buntute. Kuwi cecak rawa kuwi. Kuwi cecak rawa kocelok. Mas, nadane sampean lho Mas. Nah, jane kok ngono? Oh, musik Tepuk sakinah biasane iki lho. Cecak rawa nyuk-nyuk. Ya ampun, kok koyo ngono. Kira-kira bisa ngono jarene iso. Oktober bernya apa? Oktober bernya apa ber? Oktober Bernya apa? Bernya apa?
berpasangan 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 lah. Aja mbok dekne. Oh, dadi dhuwurne berpasangan berpasangan berpasangan. Ya padha ae. Berpasangan Berpasangan berpasangan. janji kokoh Janji kokoh janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk Mainah. Sakinah. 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 Ini Ya. Oke bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. janji. Sik, cangkeme keliru iki, Pak. Males aku. Iki lho gagu Mas. Iki dirungokno Maten. Aku gak bela saya. Aja melu. Gagu. Oktober Bernya apa? Beredar sang bumi menyitari matahari. tak soko. Keri tak sogok. di pantai. Lagi nyapa malah dangdut iki lho. Lah bernya Calor karo aku. Wong loro rarek di Oktober bernyapa. Oktober Beredar sang bumi mengin. Wong pekok kok kabeh. Ya raya aku duta Sakinah kok sok. Iya nah. Rungone. Oktober bernyapa. Bergadang jangan bergadang. Mata nepit. Lah yo berat. Angel ke Mas. Bringa, minor. Nyanyi kaya aku lho. Kok. He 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 Aja krungu kabari percil yayane kuman. Iku lho tak warai nyok munyuk. Lah iki nyapa iki nang ngene iki Lho lho. tak warai. nembang lo. Aring-aring mbiakar gedang campur sawi. Enak dibanding Oktober. aring-aring biakar gedang campur sawi. Yang borong nyamor Hey, jaja, oke. Asik, prop, ayo prop. Ya iso. Iso. Areng-areng bakar gedang campur sawi. Hey, ho, ah. Asik. Mila ora, belok Ya, iki ya. ora we. Kuwi garagal. Kuwi garagal nyuk. Radale kok piye? Apa? Apa? MTM Apa? matamu. Sabar, Bos. Sabar. Bos. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Bisa ora? Kok ora ditarik-tarik lho, Mas? Narikmu kurang cepet. Hei.
Aring-aring bakar gedang campur sawi. Jok nesek aku sih. Jok nesek lagi di. Ayo, aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering mulia Sedikit Kare narik kuwi lho. Wis tak tarik medun neh lho. hernia berarti kowe. Tarik medun. Gak jajal. Seneng sabar jajal. Mas, koyo tunggal iki mau lho Mas. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering mulia sedikit. Timbiang borong yang apa? Alah, peng telu kuat. Yo kuat. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Borong yang Penak Mas. Pengbolu mas, pengbolu. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Jiro lupat monem itu wolu. Penake 15, ping 15. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Jiro lupat monem itu wolu. 11, 12, 13, 14, 15. Penake ping 100. Aring-aring bakar gedang campur sawi. 100 sampai kering yang borong yang Jiro lupas monem itu wolu. Gue ceblok lampuku ceblok. Ya ampun. Jensete mati. Jensete Dikoklek sik, Pak. Dikoklek sik. cekluk. Colok. Lo, ya ampun, alah balik neh. Goklek neh njaluk dikoklek. Ora kena cekluk. Ora kena le. Kowe ora kena. Asik. Yo. Kowe kok iso kuat yo? 100 kuat gumon aku, Pak. Yo. Jawa Timur. Yo, laknat kacawule. Kesenian Jawa. Hop. Ya apa? Iki kesenian apa neh? Api lho, Mas. GM manajemen iki enek akeh lho. Iki cah cilik-cilik ben ero. Enek campur sari guyon maton, Pengenalan. enek drama soka, Terus enek percil musik, Ah. enek wayang seje dhewe, Ya. enek wayang iki sapa? Bakul jagung mau. Iki mau dendi ya iki? Tambir lho. pancil. Siap. Sledeng, nggih. Ya ampun, wong kok nek gondrong. Lho, Gondrong ya? Matane ya iki. Lurane apa-apane kok gondrong iki lho. Lewat aku. oke. Ya, oke. Ngene. Ning ndi? Gini. Kowe kene lho. Kam kene. Kene. Domdur. Dur. Kesenian lawas Jawa Timuran. Asik. Kentrong gaya bayu. Baru. Kentrong gaya baru. Tambah ya masa kini. Oh iya. Kentrong gaya baru. Masa kini. Masa kini. Masa kini ding, masa kini sorry. Rusak kowe. Lah ra disepeli lho aku. Kentrong gaya baru. Masa kini. Hei. Bareng, Pak. Bareng. Hei. Apa iso bareng? Iya. Sosok aku metu sik kok. Lah. Mas iki lho. Kentrong gaya baru. Masa kini.
Sorry Pak, masa kini. Masa kini ora. Ya. Kan apa lho ora? Apa Pak? Apa? Masa kini. Ya. Kentrung gaya baru. Masa Kini. Masa kini. isonan. Kentrung gaya Madukore lho, Pak. masa kini. Masa kini. Sirahe goyang Pak. Iya, lu gender kok lu gender. Kentrung gaya baru. Masa kini. Hei hei. Teroke. Yo, Wes tok ngono. Aku ngono manut bae. Padha nyambut gawe. Ayo tahan lampis tipis. nyapa. Nyapa? Lah kok saya mundur aku nyeblok ning gone Kene. jurang growo. Arep. Aku ngarep. Ya. Masa kini. Kentrung gaya baru. Masa kini. Masa kini. Kentrung masa kini. Gaya baru. Gaya baru. Kowe nek gaya baru nih. Gaya baru. Kentrung gaya baru. Masa kini. Hei hei. Dan Dan mundur. Lah macet lho kon dhuwur Mas. duduk ning ngene lho, aja ora. Dan hidupnya. Kentrung gaya baru. Masa kini. Hei hei. Malang remo. Susune melorot susune. Lah yo masang susuku kuwi piye to? Mas. Masa kini. Lah kok malah remo iki lho. Cok kowe kuwi lah gerakmu lho. Kentrung gaya baru. Masa kini. Hei hei. Iki piye? Angel gerane. Jatuh cinta ayo tak tahan lama ayo mati aku ayo kurang bumbu rindu ayo duduk berdua denganmu mari pacaran sayangku au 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 mari pacaran sayangku cinta ayo tahan lama ayo mati aku ayo kurang bumbu ayo rindu ayo Demek. Lah nyapa tosku nyapa Lah kowe ini aku mundur terus simpangan lho. Baik, kepada warga masyarakat desa Selo Gambus yang tercinta, kiranya perjumpaan di kesempatan malam hari kembali guyon Maton Cabur CL sampai di sini. Awal hingga akhir, bila mana ada kekurangan kesalahan, Kami serombongan dari Guyon Maton minta maaf yang sebesar-besarnya.